Dengaren men kowe tekan kene. Ya iki lek. Aku butuh solusi iki lek. Aku wis muter-muter e ora ana sing iso ngeki solusi. Nek ora kowe sapa meneh to sing iso ngeki solusi aku ngene iki lek. Nek masalah apa? Wah, masalahe ruwetok lek. Sampe ta? Lah, aku wis sampe ora iso metu saka masalah kuwi lek. Ora iso metu saka masalah. Heeh. Ya berarti kowe cepet kudu mengambil keputusan. Lah, kuwi keputusane apa kuwi lek? Ya putusane kowe yen rasane metu saka masalah ya kowe kudu bersahabat karo masalah kuwi. Hah? Maksud bersahabat opo aku kok malah nambah masalah to, Lek? Ngene lho. Kowe iki wah kowe rong mampu ilmu kok. Tak jlentreke ya. Maksudte kowe yen rasane metu saka masalah, kowe kudu bersahabat dengan masalah kuwi. Ibaratnya ya, umpamane kowe diceplongke ning nggon kandang macan. Lah ning kono sukeh macane, terus kowe digembok ning kandang macan kuwi. Ah, kuwi sing dadi masalah apa? Matane iki mon. Lah, kowe rasa metu. Oh. Terus kowe nareng lawan macane mampu enggak? Ya ora mampu to, Lek. Mulane kowe ora mampu melawan masalah kuwi, ya wis kowe harus bersahabat dengan masalah. Oh. Berarti aku kudu karo matane iso akur no, Lek? Iya. Masuk ya. Lah terus carane ben iso akur bersahabat iki piye? Senengane apa? Mbok kei, engko ora mesti dadi kancamu apik. Ya, gandeng kuwi ning kono kuwi aneh macan, senengane macan apa mbok kei? Lho. Lah macan nak senengane rak ping daging kuwi mole. Lah nyatane ya ngerti ta kowe. Lah ki aku kegembok lho, Lek. Lah aku metu kok kono ra iso golek daging kok ngendi to, Lek? Lah ireng lho. Kowe mikirmu kuwi kaduwane tapi tidak memandang atau kowe iki nyawang potensi sing ning nggon cedak. Lah iki apa balung to? Lah iki apa jenenge? Daging. Lah ya wis to. Oh dadak bingung arep golek daging nang ndi. Ya wis, nek daging iki mbok keke ngono wae. Lah padhoe aku kudu dipakake pacan. Lah piye monggo senengane dhek daging. Lek kuwi ora menyelesaikan masalah kuwi muik no aku, Lek. Lah iya muik iki kuwi wis kowe ra ngasake masalah. Nek ngono kuwi ya padhoe the end to, Lek. Ra ngrasake masalah ini aku kan kowe ngeki solusi mbok sing jelas. Piye? Lah saking men aku iki kudune ben ora abot lho. Kowe memandangmu kuwi aja macam. Iki masalah gede. Mbok pandange kuwi sebagai masalah cilik dadine enteng. Ha, ngono lho. Urung paham meneh. Iya. Kuwi ibarate pamane ning kono kuwi macan, bayangno kuwi macan kuwi semut. Lho. Kuwi macan ya. Ha. Aku berarti ora leh kuwi ngapa gedene kuwi tapi tuh, masalah iki cilik semut iki mah ya ta. Iya. Dadi kaya semute kowe wani to karo semut? Wani no, tatake. Eh. Nah, ya wis ngono kok macan. Terus mbak anggap bae semut. Berarti iki macan iki. Heeh. Tak anggap semut ya? Heeh. Tak ngeneke mak. Ngono mrene. Waduh, iki macan nek dudu semut. Oh ya berpikirmu ya. Des. Begitu mbak pijet di emplok anggap bae kowe bayang nang meneh sing ringan meneh macane ompong lho ngono macane ompong iya rada untu wis tuwek iya ngono bayang kene ngono kuwi do berarti ki mau macane ki mau ompong ya lek iya tadi ki tak pites tes langsung dasku dicaplok lah ora loro karena macane ompong. Iya. Paling diklamuti tok. Iya, diklamuti. Iya. Tapi kan aku rasa bernapas, Lek. Padahal iya ora iso bernapas. Oh iya. Kok sing mbok lungke ndasmu. Kan sing diklamuti liyane kan enak to. Aja mbok suguhke ndasmu. Mbok suguhke liyane. Yang diklamuti enak. Ngono lho. Berarti mau tak tes tak suka kayak nyok kelamu tono lah nak cek melendas terus ini ya gue mulia ya mulai bukan ngapa le macani latihan ben manut ben kembok arah kayak orang lamutin di jangan milih liane mulia ya nak uno ya masalah masalah apa mulia penting masalahnya rampungnya enggak yang macanis manut ya kok mari butrek wae ini kis ngei solusi jawabannya sementara kok cek ngoyak wae Dus.